Ya, tak beline. Kowe nek dolanan Facebook, ya toh. Nek posting kok postingane wong terus mbok posting neh nang Facebook iki gak apa-apa bolo. Dromone memastikan. Ya. Tapi sing penting orang gawe berita hoak, orang gawe berita sing keterlaluan gitu. Sing tujuan sih tok meresahkan dan pengen di komeni wong akeh lho. Yang jelas sih. Ya tak omong kabeh kanggo kreator bolo-bolo kreator Facebook Pro, ojo percaya. Wis tok. Ojo percaya. Pomone enek tenan ndodok omahmu misale. Wis tak omongi, ojo dibuka. Mawange ojo dibuka. Wis diumbar ae yo ben sak polahe wis ben diumbar. Dodok arti apane ben sak umbar. Pomone nekat nyongkel apa anu cepak barang-barang sing atos gitu. Sekiranya semelumpuhkan gitu. Wi, sing jenenge pocong gadungan. Sekiranya semelumpuhkan, lumpuhkan. Ben kelenger gitu.